tukaran. Rebutan padha-padha adu idealisme umpamane. Oh ngono. Heeh. Kuwi nek ketemu wajib untuk salam. Ngono. Ya mak. Sinden padha sinden buun kerengan. Petok ya kudu wajib salam. Audionya enggak enak. Salah satu ya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren luwih dhisik ya ana ora ngitang bursa kemprangan ngono. Perkara lakon engko kena ditutuki sak rampunge limbukan sing baku aku karo kowe anakku limbuk bengi iki. Ngaturake apa to wigatine awake dhewe sowan tinimbalan ngono ya Pak. Ya. Nanging sadurunge matur sing akeh-akeh, luwih dhisik angka 1 ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kang sarta diungkapake. Ya. Kejaba mung ucapan dan ungkapan rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya Mak. Ya.
kang wis malembarke ya kuwi keberkahan kenikmatan becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman marang aku kang sarta kowe sak rombongan ngono mokandho tanpa nikmat kang sarta keberkahane saka Gusti Allah aku karo kowe anakku limbuk bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki to ngono ya Pak iya ngestoke dawuh lah banjur bengi iki mengeti adicara apa iki ngene ya Nduk bengi iki ya kuwi adicarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi adicara bersih desa ngono agenda rutin tiap tahun ana sing ngarani bersih desa ana sing ngarani nyadranan semono uga ana sing ngarani sedekah bumi maneka warna sing dadi pengaran-arane nanging pada inti sarinya yaitu sama ngono ya kuwi ucapan kang sarta ungkapane para warga masyarakat pepunden-pepunden kuwi ingkang lenggah ana ing Kukuban Desa Gempol Kecamatan Rejoso Kadipaten Nganjuk syukure para warga masyarakat Gempol awet kabeh kenikmatan kang wis ditampa ngono ora mung nikmate para petani sing sipate pertanian utawa hasil panen ning nikmat kesehatan kuwi ya disyukuri nikmat seduluran desane isih pinaringan ayem lan tentrem kuwi kabeh ya wajib disyukuri dengan wadah acara malam ini ya kuwi adicara bersih desa ngono ya Pak iya ngestokake dawuh kula wis sak pantese wis sak trepe aku karo Biyung bengi iki ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ngaturake panuwun ingkang tanpa upama kunjuk marang sapa wae Mak nuwun inggih menika kunjuk dumateng ingkang angka setunggal pepunden kula sapa Bapak Kepala Desa Bapak Kepala Desa Gempol ingkang nyepeng bahwa pemerintahan mapan wonten ing Desa Gempol kendho kenceng butek bening abang ijonipun Desa Gempol Bapak Budi Setiono kang sarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan konjuk dumateng sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal baka setunggal ngono ingkang dipun pandhegani nuwun inggih menika Bapak Ketua Panitia Bapak Pamuji Santosa ngono ya Mak Bapak Jogobaya pancen kaya mangkono no Panuga ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak konjuk dumateng seluruh para warga masyarakat Desa Gempol kang bengi awake dhewe sing ketiban sampur inen paring lelipur hiburan gelar kelir gantung gong ngenekake wayangan dalam rangka adicara bersih desa Gempol Kecamatan Rejoso Kadipaten Nganjuk wah iya ya Mak iya ngestake dawuh dene ana ing taun niki awake dhewe sing nampa kapercayan awake dhewe sak kanca sak rombongan saka Sanggar Seni Astabrata sing nampa dawuh saka pepunden warga masyarakat kang mapan ana ing laladan Desa Gempol supaya paring panglipur pancen kaya mangkono no bersih desa agenda rutin tiap taun no ngono jenenge wae bersih desa bersih pira resik desa wis ngarani ngono sing diresiki aja mung desane secara lahir ning sak bisa-bisa agenda rutin tiap tahun pendak tahun sepisan iki ayo aja mung ngresiki latar aja mung ngresiki desa secara tata lahir ning ayo atine batine para warga masyarakat ingkang mapan ana ing Kukuban Desa Gempol diresiki ngono ya Mak carane kanthi cara introspeksi diri no ngono
ngono. Mulat sarira angrasa wani. Aja metani keluputane wong liya ning kesalane dhewe dipetani no. Ngono ya, Pak. Sing duwe kleru ucap, duwe kleru tindakan disuwunke pangapura karo tangga tanggane ngono. Awit apa to, Nduk? Bedane agama, bedane pilihan. Kuwi sok awake dhewe nek ana bot repot. Kuwi sing marani pertama kuwi dudu sing mbok pilih, sing mbok coblos ning tanggamu dhewe no. Ngono. Mula kudu rukun karo tanggane. Mula kudu rukun karo tanggane ngono. Eling-eling yen ora kleru anggonku sinau, yen ora kleru anggonku ngaji. Wong anggone tetanggan no. Anggone tetanggan, anggone bersosialisasi, bermasyarakat. Kuwi ana lho, hak-hake. Ngono. Hak-hake tetanggan, hak-hake bermasyarakat kuwi ana. Ngono ya, Pak. Ana agamane awake dhewe sing awake dhewe rasuk kuwi diajarkan. Contone piye tuladane? Hake tangga kuwi yen ora kleru nggonku sinau ana 4 perkara no. Ana 4 perkara. Iya. Upamane hake tetanggan, utamane hake wong bersosialisasi bermasyarakat. Iya. Kuwi hake pertama, hake tangga kuwi yen ana ing agama Islam radus salam. Ngono ya, Pak. Radus salam kuwi mengucapkan salam no. Mengucapkan salam. Satruwa kaya ngapa? Iya. Kresa kaya ngapa? Iya. Tukarana padua kaya ngapa? Nek cethuk kuwi wajib mengucapkan salam. Ngono. Dadi arep padu antar tangga, padu antar kanca, padu antar sapa-sapa ngono ki wajib mengucapkan salam nek ketukan. Wajib no. Ngono. Malam ngono kuwi selamat malam. Mikum ngono kuwi. Wajib diucapkan salam. Ngono ya, Pak. Iya. Umpamane seniman padha seniman tukaran. Rebutan padha-padha adu idealisme umpamane. Ngono. Kuwi nek ketemu wajib untuk salam. Ngono. Iya, iya, Mak. Sinden padha sinden bunterengan. Petuk ya kudu wajib salam no. Ngono. Ora kok petuk sinden sing disatru, petuk sinden karo sing dikres. Wah, sindene ki nuwembang terus meluwe Mas karo muni. Kuwi jane cengkokku, jane cengkokku. Nganti kaya ngono. Iya. Iya ya, Mak. Iya. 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 Iya, antar penabuh ya ngono, antar penabuh ya ngono. Satruwa kaya ngapa, rebapan kaya apa nih? Kok rebapan? Satruwa kaya ngapa? Kuwi wajib nek petuk kancane mengucapkan salam. Arep ati mangkel. Beh lho rebapane cake suasap. Pamane no. Iya. Ning nek petuk ki wajib mengucapkan salam. Ngono. Ora oleh padu dhewe. Dalang padha dalang ya ngono no. Oh iya. Ana tetembungan ning agama kuwi al hurmatu minatu hormat kuwi didhisikne timbang taat. Kowe ora setuju karo sudut pandange. Kowe oleh ora setuju karo pemikirane, karo gagasane, karo opinine. Ning tidak mengurangi kewajibanmu untuk menghormati orangnya. Ngono ya, Pak. Hormat ngono. Arep beda pendapat wis lumrah no. Menungso iki tipake padha lonjong ning atine ora golong. Apik kanggo dalang abang, urung mesti apik kanggo dalang liyane. Iya. Ayu kanggo dalang abang, urung mesti ayu kanggo dalang liyane. Ya, Mak. Iya, Mak. Ya mestok ke dawuh. Menungso iki beda-beda pemikirane, beda-beda pemikirane. Iya. Iya. Kanca-kanca kok gayeng men gayeng Mak. Suwe ora tanggapan iki. Ya, wis ora kaya bengi, ora kaya bengi lho. Radu salam sing angka 2 kewajibane tetangga utawa bermasyarakat nekanono nek diundang karo tangga ngono becik kuwi wali matur urus
walimatul khitan dan lain sak panunggalane. Oh iya. Hake tetangga nangka telu ya kuwi melu seneng nek tanggane nampa kabejan. Alhamdulillah ya Allah. Tanggaku iso munggah kaji. Iya. Alhamdulillah ya Allah tanggaku iso tuku mobil. Ayo. Ora kok kuwi ya tanggane seneng tanggane bokong malah disirik. Malah disatru. Wah lho, dualan akbar lho. Wah, ora tau lereke mesti ngingu yo ning ujang umpamane. Ngono kuwi enek sorong. Enek kok. Ngono yo wis ben. Lho yo wis diumbar-umbarno. Iya Mak, iya mestoke dawuh. Iya, terus sak banjure hake tetangga nangka papat. Nekanono nek tanggamu lagi susah. Oh iya, tanggane lara, utawa lagi sedo ngono kae yo Mak. Wajib diziarah, wajib kuwi milik marang tangga minangka wujud perhatian utawa kawigatene awake dhewe sesama manusia. Betul no? Iya ya Mak, iya. Mestoke dawuh, mula awake dhewe ning kene mung iso uyung-uyung nganyeng-uyung. Luar biasa tanpa kekompakan, tanpa gotong royong, guyub rukune para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Gempol tangeh kelakone wayangan kaya bengi iki. Iki saka manunggale cipta rasa budi kelawan karsa para warga masyarakat desa Gempol ya Mak. Yen diibaratke kaya sapuduk kae no. Oh sapuduk. Sapuduk enek siji, ora iso kanggo ngresiki regetan. Ora iso kanggo ngrampungi gawean. Ning nek sapuduke kuwi akeh, ditaleni sing kenceng nggo ngresiki regetan kuwi fa insyaallah ngrampungi gawean, iso kanggo kena kinarya ngresiki regetan. Oh ngono. Kuwi filosofine persatuan dan kesatuan. Guyub rukun gotong royonge warga masyarakat desa Gempol. Ora nyawang kuwi pejabat utawa rakyat wong sugih utawa miskin. Beda agama ora gendro, beda panemu ora padu. Beda pendapat aja nganti pegat. Oh iya ya Pak, iya mestokake dawuh. Iya mestokake dawuh. Sing baku awake dhewe bengi iki ora bisa matur sing akeh-akeh, sing baku mung jurung pandonga. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa Gempol. Muga-muga desa Gempol dadi desa sing dadatun thayyibatun warupun ghafur, gemah ripah loh jinawi karta tata turah harja murah sandang lawan pangan, tinaketa ing kamulyan tinebena saking bencana alam. Amin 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 Allahumma amin ya rabbal alamin. Eman
juga disiarkan langsung no ngono lumantar ya kuwi channel YouTube awake dhewe Asta Brata Media. Jadi iki panggonane nyun sewu rada rupet. Sing ora bisa kepareng rampung ana ing TKP utawa lokasi, bisa memonitor lumantar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media no. Oh ya, ya Mak ya ngestokake dawuh. Iki bombong kaworan bungan no, bombong kaworan bungan. Ana ing ya kuwi akhir wulan September, awake dhewe iso sowan ana ing para warga masyarakat Gempol. Iya. Sesuk bengi, sesuk bengi saya disambung ning endi Mak? Sidokare. Ngono Sidokare Rejo saja. Sesuk bengi ning Sidokare lakone apik no. Ngono. Lakone ya kuwi pamundhutane Sidokare ya kuwi Banjaran Sumantri. Oh, Banjaran Sumantri. Iya, ya ngestoke dawuh. Eling-eling warga masyarakat Sidokare iki minded yang lakon mayang. Oh, ngono ya, Mas. Dadi iki ngentekke sasi September, sesuk ning Sidokare, sesuke neh ning Blitar, sesuke meneh ning Balongan Brebes. Oh, ngono. Tanggal 28. Ngono ya, Pak. Pak insyaallah karo Mas Gareng Jajak. Oh ya, ya ngestokake dawuh. Ya. Ngestokake dawuh, Mak. Bengi iki awake dhewe ya kuwi nderek ngempek eyom, ngalah berkahe para warga masyarakat. Iya. Ana ing Laladan Gempol, melu ya kuwi golek rezeki tambah dulur Pak insyaallah uga tambah rezekine no. Oh ngono ya Mak. Pancen bener kaya mangkono no. Ya ngestokake dawuh. Iki pamundhutane lakon Wahyu Katentreman senengane kanca-kanca. Oh iya. Senengane kanca-kanca lakon anggere wis Wahyu Katentreman ya wis. Kanca-kanca seneng, wah seneng ranjamakno ya. Ya sing di sesuwun karepe desane tentrem, desane tentrem. Eling-eling awake dhewe ibdah binafsi memulai dari diri sendiri. Diwiwiti saka desa Gempol, warga masyarakat desa Gempol. Diwiwiti tentreme, ayeme, tanggane, ayeme para warga masyarakat aja nganti berdondi. Aja nganti desa sing wis temata iki ya kuwi rusak. Aja nganti ana sing ngogak-ngogak katentreman, ngobak-ngobak banyu bening sing ngrusak marang katentremane para warga masyarakat ana ing Laladan desa Gempol. Mula carira kang ngrasa wani kaya sing didhawuhke biyung ana ing ngarep. Ayo saiki dadi menungsa, sing apik lan becik, manut lawan kodrate dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Pak. Yen dikodrake dadi petani sing becik, dikodrake dadi guru sing apik, dikodrake dadi seniman ya seniman sing becik, dikodrake dadi pejabat ya pejabat sing apik, pejabat sing jujur. Yang kabeh sesuai dengan porsinya. Kowe Pak insyaallah temata no. Oh ngono ya Pak. Temata. Jadi menungso kuwi duwe porsi dhewe-dhewe. Menungso kuwi duwe porsi dhewe-dhewe. Porsine kok nyun sewu, porsi rezekine kok nggur sak gelas cangkir. Kok ngadap banyu sak ukuran galon. Kuwi engko mesti murat-marit no. Oh ngono ya Pak. Ya. Mula kudu sak gaduhing nalar sak kadaring manah. Aja mangsa ning tetep ambudidaya. Pancen bener kaya mangkono. Ya. Sadurunge ngaturke para bintang tamu kang sarta mbak-mbak kang sarta adik-adik presiden. Luwih dhisik ayo kumandhangke petembangan kang jumbuh kelawan kahanan kang sarta swasana. Apa to? Ya kuwi lancaran bersih desa didhisikke. Ya. Ditamani luwih dhisik ya no. Iya, mestoke dawuh. Monggo ingkang anyalirani dipun bawani lancaran bersih desa mengki dipun jaraken lancaranipun. Oh iya Mas mestoke dawuh. Monggo. Apa niku
dadi kewajiban baku ayo bersih desa sukar sakit. Yuk sesarengan 1 2 3 ya. Iya tuh mana sowan komplit no kanca-kanca kang kagabung dening Sanggar Seni Astabrata.